Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka. Ngono 17-an ya. Cewek bendungan pancen pinter-pinter nen nonton lodrok sendepel pager. Dipepet cowok gayane gemeter bareng krasa anget kok kirer-kirer. Ojo mangkelan iku cuma guyonan. Melak mbak perenjak mi perengulon konco panja ayo sing alon-alon pinarain kang skeco mirsani karya baru Mojokerto nang kampung 100 ndo Surabaya wong budale liwat wono krama 17 Agustus tahun petang 25 kemerdekaane negara kita. Teko sawah kok ngosong gabah mari maneni sawahe Indonesia merdeka dudu oleh hadiah direwangi pertumpahan darah. Ali-ali dolor tumumpang kasur ilingono larang mulane ojo sampe landli karo pahlawan sing gugur ilingono perjuangane. Pak Purnomo sing duwe gawe karya baru lah hiburane mulai esok wis akeh tamune sebab Cak Purnomo pancen blater piantune kemantene wis mari akad nikah sing nikahno Pak Pengulu teko KUA disekseni kabeh
ingsun. Alhamdulillah dalu menika kula sak kanca saged ngramekaken kajate Bapak Sutri Purnomo utawa Cak Pur sound system dan terop. Wah iki duwe gawe sone dhewe, terope dhewe, sing rias ya ibuke dhewe. Alhamdulillah ngeten iki lho. Kaharmonisane rumah tangga nggih kaya ngeten. Bapak Sutri Purnomo kalian Ibu Pani Andini kajate mantu sing dimantokno aduh ibu gak apal jenenge nek gak bojo kajate mantu sing dimantokno Mbak Sylvia Arifiana melawan kok koyok bal-balan mendapatkan sang Arjuna kekasih hati Mas Eko Luyan Arifianto. Saya wakil dari teman-teman Lodro Karya Baru mengucapkan selamat menempuh hidup baru, semoga rukun dan berbahagia. Kula pesen kanggene Cak Purnomo, nek empun jam 2 bengi kemanten mlebu kamar, Cak Purnomo dilarang dengke. Lho soale lawange kamar penganten entuk tulisane harap tenang ada Eptanas. Kula nek enten kemanten anyar niku kula eling jaman kemantenan biyen ya Allah. Jenenge sing masalah, jenenge seneng-senenge kemanten kan nggih malam pertama. Lho ngoten iki lho, malam pertama niku bojo kula turu melungker gembul mbokne. Aku lah gak iso lapo-lapo. Ya gak apa-apa dek kon malam pertama turu gembul makmu mboten napa-napa. Malam kedua tak ancam esok jamu ndoke banyak telu. Siap-siap bareng jam 09.00 bengi bojo tak lebokno kamar bleng. Lawang tak tutup jegret, lampu peteng tak padangi biar. Lah kok iso bapak mara tuwa kali ibu mara tuwa turu teng mriku. Gagal maneh. Tapi kula sadar pancen omahe mara tuwa niku kamare mek siji. Mbok mono kon nggih ngalah tak karep kula niku. Mboten bapak ambek emak iku gak gelem ngalah ae. Pak, Mak, mbok sampean ngalih napa, Mak? Ampun teng mriki sak kamar. Lho, aku kan kepingin ro polahmu. Jarene kok. Tapi kula duwe inisiatif, ya apa gak diganggu mara tuwa. Awan tuku triplek, tak singget. Kamare mara tuwa dhewe kula dhewe. Ha iki baru amar. Jam 09.00 bengi bojo tak lebokno kamar bleng. Lawang tak tutup jegret, lho lali gak tak slot. Bareng wis katene. Wayahe. Lah kok iso mara tuwa lanang lho lawang dibuka gelodak. Lampu peteng dipadangi biar terus ngomong. Lho kon le, nggih Pak. Ya wis kono ta le wong aku ya mari mbek makmu kok. Mari salat tahajud ndongaaken supados rumah tangga kula dados rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah kados mempelai berdua malam ini. Kula pesen Mas Eko. Sampeyan sakniki mboten ijen. Sampeyan pun enten tanggung jawab. Mulane jenenge suami. Semua untuk anak maupun istri. Besok nek pun duwe anak. Semua untuk anak maupun istri. Suami, istri, ingatkan suami tetap rajin ibadah. Penting kanggone Mbak Silviana. Wong lanang nyambut gawe, wong wedok mboten nyetem mak ndonga. Mugi-mugi bojoku nyambut gawe selamat, oleh kaya oleh rezeki sing akeh, sing halal Allahumma. Kula dongaken Cak Purnomo kalian Bu Pani mantun gadah damel, kula dongaken sak keluarga awake sehat walafiat, rezekine tambah kathah, terope sone riase berjalan rezekine tambah akeh. Allahumma amin. Ayo Cak, saiki langsung dandutan 17-an.
Oh. Langsung nyemeng-nyemeng dangdutan. Oke, nek wis mandek ya gak apa-apa ganti musik iki kae nek ngono. India yo. Tak kei lagu India. Niki kula mboten ngawur lho. Mere me dewa mere me terie mi tere kirimo ingon nek gak seneng apa mestine nang Jombang kampung kepatian ana selimut kemerdekaan bapuyut berjuang mati-matian sing direbut kemerdekaan gak mancing iwake ojo belani golonganmu dhewe belanono nasibe bangsane iki ana arek kapatek ganteng kulitane ya rada ireng oleh joget sampe kecenteng tibake tau gendeng adang tang tok ting tok tudnong adang tang tok ting tok prek tong adong tang tok ting tok dut nong adong tang tok ting tok tit nong adong tang tok ting tok bruk tong adong tang tok ting tok tung dudung tung adang gelak tu ting tok tak tu dung dung brok ana Dewa Ngeru bapakne Agus Mbak, binara Mbak. Merdeka yo mar. Oh iya. Merdeka. Iya. Ya. Ayo modone cek nonton iki. Wong nonton cek nonton iki. Nek. Mbak, lungguh Mbak, binara Mbak. Binara. Oke? Sip. Kok ini ndelok apa sini? Kuwatir be ana sore panggung kebledosan. Golekamu lho Ci Angele. Angel apa sih? Wong golek aku Ci Angel iki lho. Wong balik-balik nang omahmu, omah lawas iki lho. Omah lawas. Gak ketemu kon. Gak ketemu aku. Masih gak konggoni. Iya. Resike luar biasa. Lho resik ngomahe jone tane. Sembarang kalir gak ono. Meja nang gaden. Radio budal. Resi iku halamane iku asri. Asli ya iya. Tanduran apa? Sing gak ono. Oh, iya. Terong ono. Terong ya ono. Lombok ono. Lombok ono. Sawi ono. Sawi ono. Tomat ono. Tomat ya ono. Lho, ya ngono iku lho. Iya iya, ta iku jaran Karang Kitri. Dadi apa butuh apa-apa gak nang ndi. Tomat iku nek abang iku. Abang ya tandane mateng. Nek abang setengah ijo. Iku aku mampu. Lah nek cilik ijo. Pentil. Iku sing nandur sapa? Bojoku.
Mulane pentile tak unyet kok ngamuk. Balenono lambemu, Gus. Aku nang omahmu. Iya. Ana tanduran macem-macem. Macem-macem. Sing seneng aku iki tomat. Tomat itu nek abang. Mateng. Abang serengah ijo. Kemampu. Nek cili ijo. Pentil. Lah iya aku sing nandur sapa? Bojoku kok. Bojoku. Mulane pentil tak unyet kok. Ngawamuk muring-muring. Mulane ke bojoku lumah-lumah tak delok ke pentile montir. Sing nandur iku lho maksudku sapa? Bojo. Oh, ayo ngono. Sing nandur apa pentile bojoku kok unyet e. Wong iku disaring sik ta lah aja susu kon emosi. Ya gak emosi ngono. Inna wa ma'asabirin. Gak ngurusi biri ngurusi pentil. Lah apa biri curu pentile bojo to unyet. Saiki lho kon iku manggon ndok endi? Oh, saiki aku manggon nduk Lamongan. Oh, nyambut gawe nduk kono. Iga. Hal apa? Rabi. Rabi. Oh, dadi saiki kon iku manggon nduk Lamongan. Oh, iga. Lah nang ndi lho? Saiki ana Jombang. Lah bojomu sing Lamongan Tak tinggal. apa onet? Gak enak balawas. Maksudmu gak enak iku lho. Masane Gus masuk kene tak karo bendina diantar jangan asem ae. Sama kekecutan aku. Dadi saiki kon manggon ana Jombang. Lho iga. Lah nang ndi? Nang Mojokerto. Nyambut gawe. Iga. Hal apa? Rabi. Oh, dagelan rabian ku. Lah bojomu sing Jombang Oh, tak tinggal. apa onet? Ngeselong. Ngeslong ya. Iya peret. Peret ngeslong. Peret iki mek dhuwit lu angel. Oh, nek wis mlebu Mlebu metune angel. Ono wong lanang njaluk dhuwit gitu rokoke kadikei. dadi saiki kon manggon nduk Mojokerto. Mojokerto. Mojokerto ndi nek? Lah iki nggone Mlaten iki Ludruk Karya Baru iki. Oh, nggo kono aku. Iya. Iya. Nek ngono mben aku tak dolen nang omahmu rek, karo bojomu sing saiki. Lho aja, Gus. Lha apa? Aja. Apa? Bojoku gak nang omah. Nang ndi lho? Nang rumah sakit. Lho, lara apa nek? Gak lara kok. Lah kok nang rumah sakit? Bojoku lah meteng. Oh, meteng mari kontrol terus mulai Lho. nang bedo. Iga. Lah apa? Kate babaran. Lho. Lah kok gak kok tunggoki? Gendeng nunggoki babaran. Gak mbombo bah metu gak metu lah urusane kono. Ya Allah kok ana menungso kaya ngene iku. Kon tak kandhani ya. Bojo wong wedok. Iya. Nek kate babaran, Iya. wayahe wat nggih, Mak. Wat nggih, Mak. Badhe babaran iku. Nek wayahe wat. Iya. Iku tangane gecokan tangane bojone. Gede atine nek. Masih gak gocolan tangane silangan gocolan cagak kate lapo. Kon lapo ngurusi wong babaran iku. Oh kaji goblok. Kon yo kaji lho ya. Lah iya padha goblok iki. Sik, iku ana rumah sakit ndi? Rumah sakit Gatul. Oh. Lah salah kadek meteng. Aduh. Larang anu lali ya. Cek tak jupuk iki. Kok tak deleng jero kathok e. HP ku ana bel. Digoh rek. Gak saking mbek kukur-kukur. Ya nyekel HP kate ngebel begenggek. Assalamualaikum. Aduh. Iya? Oh. Dari mana, Pak? Oh, dari Gatul. Gus patenono Gus. Rumah sakit Gatul. Patenono Gatule. Mulai bayi lahir durung tak bayar goblok. Iya nek teko sapa nek teko. Lah nek teko kancaku sing dinis yo kono nyake. Iya, tapi Gatule. Iya, Pak. Oh, dari Bapak Dokter Iwan. Nggih, Pak. Ada berita, Pak? Ada kabar? Gus, aja diterusno Gus. Oh iya Pak, saya temannya Mas Jonet. Iya. Loh ini di sebelah saya orangnya. Aja didodono. Terus Pak ada kabar? Alhamdulillah. Bojomu we babaran. Weh babaran alhamdulillah yuk, gak tak tunggoki metu dhewe. Weh. Takono Gus. Iya.
Babaran iku lanang apa wedok? Oh iya, Pak. Bayinya itu laki-laki apa perempuan, Pak? Ya ngono cek jelas aku. Lanang. Alhamdulillah, Gus. Tak idami kanggo anak lanang. Iya ya terus takono, Gus. Iya, iya. Terus bobote piro, Gus? Aku cek ero kuwi. Ini sangat gembira, Pak. Suaminya, bapaknya ini sangat gembira. Iya, iya. Terus waktu lahir, Pak. Niku beratnya berapa, Pak? Iya ya ngono, Gus. Iya. Hah? Net 12 kilo. 12 kilo. Iku bayi apa nimbang beras? Ya mbonet wong doktere ngomong Iku dhewe. bobote. Terus takono cek jelas aku. Terus panjangnya berapa? Ayo. Terus beratnya 12 kilo. Iya ya ngono. Panjangnya berapa, Pak? Ya. 1,5 meter. 1,5 meter. Bayi apa ulo? Doktere ngomong dhewe. Terus takon, waktu ngelahirno iku normal apa enggak? Oh iya, dengan beratnya 12 kilo, panjangnya 1,5 meter. Ya ngono, Gus. Waktu melahirkan itu ibunya normal apa operasi, Pak? Ya ngono. Alhamdulillah. Normal. Normal. Nah, nek normal susah aku, Gus. Lah apa nek? Bobote 12 kilo apane gak emboke bejat. Iya, Pak. Waktu itu operasi apa enggak, Gus? Terus kalau beratnya segitu, Pak, habis melahirkan ini ada operasi lagi, Pak. Oh iya. Net dijahit, Net. Dijahit. Iya. Wong ran dokter Gus. Aja oleh jahit kabeh. Aku kok nang cuwi-cuwi. Oh iya, Pak. Pesennya suaminya nggih. Empun dijahit sedaya. Ya ngono, Gus. Nggih, sampean ngengei sak janggel lah. Kok pada janggel. Sak jangkel gengele ngorong-ngorong. Terus, Pak, ini biayanya berapa? Net, Piro? biayanya 6 juta. Piro? 6 juta. Gak mbombo. Gambong ya. 6 juta kayak njupuk bayi. Bayar bank syariah gak iso ae. Kok nek gak iso mbayar? Lho, bojomu anakmu disandera gak oleh mulih teko rumah sakit. Gak mulai 3 tahun gak getun. Badi pek kono ya gak getun. Kon niku ya apa sih, Nek? Oh, paling 6 juta, Dik. Ngawur iku. Oke, Pak. Jadi kon gak tanggung jawab kon ya. Pak, ini suaminya lepas tangan, Pak. Enggak berani tanggung jawab. Sini ae kon niku. Dagelan kondang. Oke, Pak, saya yang membayar, Pak. Mohon dikirim nomor rekening, nanti saya transfer liwat Bank Bumi Tak Berdaya. Bumi tak berdaya kalau gak kokil. Wis pokoke aku sing bayar. Iya, Pak. Nggih. Matur nuwun, Pak, saderengipun. Nggih. Nggih, Waalaikumsalam. Wis. Iya, wis gak apa-apa bayaran wis, bayaran wis 6 juta. Bojoku mulih, anakku mulih langsung kopek. Lho, ngene iki ya. Kon ngepekan. Dorong kan sujon Ya, kaya gak sujon ngono. ngono. Mulane kene gak duwe biaya. Nurut resepe Mbah Boyot biyen. Iya, Pak. Bojoku lho. Mbahku ngomong, "Gus, bojomu nek wis bobot 8 wulan, Iya. kurang sak wulan Iya. nglairno. Heeh. Bendina kek ana mangan welut." Apa? Welut. Tak kongkon mangan welut. Hubungane apa welut karo metengi? Welut iku lak lunyu. Lunyu. Babaran gangsar, Net. Iya. Tak coba panjane. Iya. Bendina tak kongkon mangan welut. Welut terus kok. Bareng wis babaran krasa, selemet-selemet. Cak aku ya apa cak wis kate babar. Lungguh, Dik. Iya. Lungguh. Terusut. Gangsar. Gansar ya iya. Lahire gangsar. Iya. Nyekele bayi angel. Kok Kok sak- lunyu terus aku ngetut. Nyekel bayi iki lho sing angel. Kon padha mengeling aku, Gus. Ala apa? Aku yang ngono jare Mbah yang ngono. Apa? Net bojomu ne bobot tuwa kate babaran sing gelok nguntali keong. Oh, iki aneh maneh. Apa hubungane karo keong? Lho, keong lah ana omahe ya. Iya. Jero omah lah kan wonge ya. Wonge ngene gak diabapi lah gak gelem metu ah. Iya. Masih bojoku yang ngono kate babaran yang ngono Lho, ya. babarane angel. Wangel. Tak kok nyuntali keong ae entek 2 pikul kowe. Keong tok. Dadi kurang sak wulan Terus saulan terus tak ngono. Bareng-bareng ngono kate babaran pelilat-pelilite Gus. Tak takoni kon iki lha apa sih, Dik? Wetengku lara Mas. Wetengmu lara ayo. Saya tak celuk takon lho gusane Dik. Kene temen.
Lho ngene iki, aku nggo ngarepe kan, Gus. Ya temen yo dadi guyu. Iya iya. Bareng aku lho nggo ngarepe bareng tak delok. Aku ya roh yo. Bareng marung kate tabape pisan, Gus. Iya. Cacan ndase nyengongok. Marung tak delok, dadak mlebu maneh. Si angel ini. Mbok isin bae. Temen kene iki. Tabape. Sampe caca yuk. Langsung berwoso terus melayu nang lapangan. Mulane yu. Sampe sing Bobotane wong ya ngono. Bojone kan ndodong ngares ngono. bojo penongkon. Ngapa? Kon ngarep ngene. Iya sih. Wes net, gawe pengalaman net. Sing penting iso bojomu iso mulih. Iso mulih. Aku gak lilo. Tuwek ngomong gak ro panggonane. Ngeciwis. Kulo wong gerang tuwek. Mas aku biyen tau nom, Ji. Lho kenyataane gandeng aku. Iya, Kon tak saiki kandhani. ganteng awakmu. Saiki ganteng, Lho. aku biyen tau ganteng yo an. Mosok Lho, nom-nom aku biyen sapa kene, wong rondo kene biyen lemeh katut aku kabeh. Lho aja cacar rondo kene begenggek lho katut. Lho, kon anane ketono. Mergo kon iku jejer wong tuwek. Lah, ngono lho. Kon ketok ganteng. Mergo kon jejer wong elek. Coba ana wong sing ganteng teko kon ketok elek. Logika gak aku ngomong. logika. Ana wong soge ngaku soge sebab jejere wong melarat. Melarat. Tapi nek jejer wong sing soge iku ya katut melarat. Ro kon. Sing soge aku. Kon soge. Soge. Suge utangan. Lho, Terus aja rame ae. Wis ngene ae. ya ngono lah kon iku. Aku iki eling ambek kanca Mas yo tuwek elek ngene iki eling aku. Ngene. Wis ngene. Mangan to. Ngene. Lho, kon lho wis ngene. Doro. Lho yo ngene ya rek. Lah ya mangan. Yo ngene tok lho. Lho nek ngene tok nek. Ngene tok matamu ngono. Aku oleh rezeki. Ya ngono. Nah. Ayo nang restoran. Wah, mangan. Lho, ndelok. Delok wong mangan. Ndelok wong mangan. Nek Kere. prasaku kok nang restoran iku yang mangan. Oh, wis ngene, gak usah ado-ado nang restoran. Nah, Ayo mangan. Aku oleh rezeki. Ya ngono. Koyok wong tipis ae. Ngomong tok gak metu duwike. Ayo mangan. Ya ngono. Ayo mangan. Haji. Duit 5.000 mangan wong telu iki oleh apa? kon iku ngipi ta kon iku? Iki 5.000 sih ya? Iya. Lah iya nek kurang tambah ono. 5.000 ngejak nang restoran. Lho. Mikir. Ngomong lah kone gak duwe duwe itu ngomong. Bagus lho. Ngono lho. Mau percaya aku nek iki. 5.000 iku jak nang restoran. Restoran. 2.000 ngene iki cukup, Pak. Tambah nemen. Gus, oleh ngomong ki dieglani. Sembarang gak kaya sing tuwek. Wah iki jerakan. 2.000 oleh apa? Lek aku mari oleh warisan. Lho ya temen yo. Mosok. 1.000. Lho. Ya apa sih? Ojo ya apa kon? Oh tapi ngene, iki kene. Sulise. Ya. Yo. Njopok filosofine sodo utawa sapu kere. Sabu kerik. 5.000 oleh apa? Heeh. Sapu nek situ. Nek sitok gawe nyapu, cuklek. Iya. Tapi nek dilompokno. Nek akeh Iya. iso dadi bersih. Padha karo iki. Heeh. Iki nek kene 5.000 5.000 oleh apa? Lah nek iki ditambahno. Lho, Lah nek iki ditambahno. lho, bersatu Ngono. ngono. Oleh sego tabokan. Iki lho Net. Oh, Oleh sego tabokan. iya. Yang tukokno. Tak tukokno ya. Iya tukokno. Aja eker lho. Lah Net. Gus. Gak bejo an. Lho. Aji ku areke kredibel. Kredibel apane? Bisa dipercaya. Ah, Ala apa kan ojo sujon ngono dilungan lak teko yo tuku nang kono ae lho. Ngono lho.
Loh. Oleh. Lek 8.000 oleh tipis lho. Lah duwe 8.000 lho. 8.000 iki lho cerewet tuwek elek cerewet. Mbok yo sing nganut sing enom lak ngono. Iya ya. Terus ya apa? Ayo wis lho. Lah ayo nang dipangan ah. Ngangsang arek iki dibayar. Lah terus ya apa? Ana carane. Carane apa? Duit 5.000. Duit 5.000. Iya, mangane nganggo Driji 5. 5.000? Heeh. Mangan gawe driji 5. Soal Iki sijine ku 1.000. oh dadi driji 5. Heeh. 1.000. 5.000. wadah bahaya iki rek. Aturane ngono. Lah kaya aku 2.000. Ya mangane gawe driji 2. Lah. Ngono. Heeh. Ya. Ngono wis aja ditakoni. Lah sing 1.000. Iya, arep gak arep driji siji. Sisi nulak matamu. Tapi iki wis dadi lho, wis dadi peraturane lho ya. Ah, betul. Wis. Carane sing mangan teko angka sing paling kecil. Berarti awakmu di sini. Heeh, sing 1.000. Heeh, awakmu. Aduh, kok soro sih ta. Mangan teko kono. Mangan. Dihitung iki. Ngono ya. Meter lo kalau mau duit sekolah ya uang Hitungan. Siji, loro, telu. Ya siku. Lah 1.000 kate apa maneh? Nek keseretan ngumbi yo. Ceretan matamu ah. Lah, mari siji. Mari siji, Berarti aku. berarti 2.000 gawe driji 2. Ayo tak hitungi. Siji, Hitungan. hitungan. Siji. Loro. Siji. Loh, kok balik mana Kok sih? balik nang siji mana sih? Sing loro jeneng tok bal-balan lho. Siji, loro, telu. Tenang ae. Lapo kesusu wong mangan. Akal digawe. Kurang akal awakmu net. Tapi kan aku iso wong dadi loro. Ayo saiki sing driji 5.000. Ayo, mbok hitung ya. Hitungan. Aduh, mbok bahaya iki rek. Siji. Iya, sik leken dhisik bongkok kok, Nduk. Nang jare Pak Purnomo kene marek kok nyekseni. Siji. Lapo? Kok dhisik aku lak kuwatir. Driji 5. Siji. Loro. Kok dhisik ta, kok dhisik. Siji, loro, telu. Nyantai. Lho. Loh. Wayah aku net. Ya wayahmu ana ndukur mriki pol kene mekar. Kontes. Terjun payung kaya apa? Seperti. Ana kene mi. Mriki pol kene mekar. Yang tei. Wis, ngene, saiki sing tuwek sing gawe ikuan. Lho, iki gaya apa? Lho, ya apa jare? Apa maneh? Lho kene. Wis, tak galeni son. Ngene enak wis. Terus Ya, saiki tak itu. Sapa sing betah meneng gak ngomong berarti sing mangan iki. Oh. Wis. oke. Ya. Wong gerang dibicuki. Siji, loro, telu. Wis, pada ngomong. Loh. Sing ngomong. Wes tak hitungi. Siji, loro, telu. Endi aku ngomong? Lah iku lambemu. Ngene ngitung iku gak kaya sing nom. Iya. Siji, loro, telu. Lho ngono lho. Lho, Konyo ngomong bareng. ayo bareng. Siji, loro, telu.
gedhe liwat kene. Mbok lilat nek jan Purnama ngono kowe. Wis padha gak lek-lek. Arek iku melayu kok gendeng yo. Lah iya, wah. Gawe sepatu siji sandal jepit siji. Memang buru-buru bae wong. Awak dhewe iki gak nyambut gawe. Gak nyambut gawe. Kono apa maneh wis duwe tanggung jawab gak nyambut gawe. Iya. Aji iki kon mari ngono kuliah. Nggih. Mbodono Biaya. nyambut gawe. Sing sakno iku jonet. Apa jone? Ya apa gak duwe kaya apa-apa belas ya. Lah iya. Lah ngono kok rabi. Belas yo ora biyan jarane nyambut gawe rek. Nek iso. Iya. Goblok. Kang anu sutradara. Ya apa sih rek? Iki ngono wong tuwek kok jak rempon kok kene lho. Iki dolekne penggawean. Lah iya dudu iki mari tak rasani ambek Aji. Sakno jonet iki gak tau oleh penggawean belas. Bojone petuk aku nang wangi sampe meluk anu pucuk misa. Mosok. Wis nganu taku. Ngono nanti. Sing penting nyambut gawe. Nyambut gawe. Oleh kaya ngono, Jek. Sing penting gak oleh duit. Di, kok dadane apa? Lho. Wis nganu to lah. Kandangan sikile. Oh, Dadek. Cici, aku wedhus ah. Sikil. sikil. Wah, sini kon iku nek. Kate kok paten. Gak nyancang kono nyungkrek kono iku. Tandangan genak-genak. Jonjong sing alon. Ngono kok ore. Yo gak pore ngono. Jonjong kene nah. Jun. Nah, kedukuren. Yo. Nah, yo ngono. Ah, Terus sembarang gak kok sing gerang ae ngene iki. Ayo, iki apa iki? digawe. Wis ta sing penting oleh kaya awakmu iku, cek gak diurung bojomu. Gel. Heh? Mare gengu sapi wedhus kekno aku. Ngawur ae iku. Kowe jane pokoke duwe. Tau banget Ora kono. duwe apane wong ambune koyo ngene kok. Jane mang gak ono panas. Mendung. Mamel pian, mamel. Kawin. Gawe lak dimbung bogel dhewe. Nggih. Mat ya Allah. Iki Mosok wis mati rasa rek. Nek apa kon gerak iku lho. Digawane ngene wis lembeng. Iki cancang ngene, Gus. Kok dadane apa iki? Wis talah meneng wae. Sip. Ya apa kali iki, Guys? Wis talah. Apa iki? Parabola. Ora bola apa? Anten. Anten apa ngepring bucukan iki anten. Kok gelem oleh duit lah gak? Pokoke kon oleh duwe lho Net, kon cari Kon buntu. dino iki tak dadekno boneka. Apa? Boneka. Gak mbombo. Lho, boneka gak sembarang boneka, Net. Boneka teko India, gak ono daerah kene. Masih kon ngene. Kadoan kok India iki. Kok ndi? Oleh duit 5 juta apa gak seneng kon? Ya seneng. Lah mulu. Lah, makanya. Teko India iki kadoan. Lah apa teko? Teko awang-awang kene lho. Oh, lah yo murah regane. Brosok-brosok. Cuma iki ono carane. Caranya. Iki muripi, tet, mateni, tut. Heeh. Coba Gus. Coba. Coba. Ayo. Iya. Lho. Mosok tet iku lho. Masuk ayo. Orang batok kegeten. Padahal Ada metek. mbok idamene. Gal Ketena. gal sisih lho. Yo. Cetet. Cetut. Cetet. Cetut. Cetet. Cetut. Cetet. Cetut. Cetet. Cetut. Brukutu. Kok brukutu, Cek? Pisan ae. Iki cetet iku terus ya opo? Cetet. Boneka iku iso nyanyi, iso joget. Berarti Nek wis tet, berarti awakmu iso nyanyi, iso tak joget. setel iki on. Tapi dititik-titik benik dhisik. Tet menari menyanyi. Mateni ya wis gak nyanyi. Nek wis dititik-titik benik, awakmu gak dadi jonet, dadi boneka. Ya.
titik-titik benik aja dadi janet dadi boneka teko India. Wis gak ngomong ya. Loh, cek oleh wong boneka. Kalau ngomong tak titik-titik benik ojo dadi jonet dadi boneka teko India. Wis lho. Titik benik aja dadi jonet dadi boneka saklawase. Lho, sing ngadep rono percis kerek. Saiki coba Gus. Cetet boneka cantik bajunya biru boleh dilirik tak boleh durung wayah wis dicethuk. Sing penting ero. Ro apane durung wayah entek dicethuk. Sae wis seru. Iya wis Ya seru. ngono iku mau nek. Saiki awakmu tak go nang pasar Mojosari. Tak tawakno kono. Nang Mojosari. Iya. Aku Mojosari begengek tok ngono. Wong boneka kok kenal Kowe iki nek tuku wae tuku begengek. Aku sing promosi Yo promosekno Gus. ngilisone Pak Purnomo. Dadi berkumandang. Iya. Iya. Ibu-ibu, bapak-bapak, ning-ning. Mbok. Oh boneka. Sinto pisane bapak-bapak mbak ibu-ibu le. Kakek. Lah nek sing tuku bapak ya. Oh, kakek ngomong ngono iku. Bapak-bapak, ibu-ibu dan saudara-saudara sekalian. Inilah. Iya. Boneka Gus. Umumnya boneka teko India. Kalau Anda ingin mainan yang luar biasa, bisa nyanyi, bisa menari, inilah boneka dari India. Ini sebetulnya untuk promosi. Tapi siapa yang beli kami layani. Dilungkas gambar utuh kowe. Gambar utuh ya. Yo, ini net. Ya, aku Gambar uduk sing kate ngantemi kon mbok karo. nuku Gus. Sing kate nuku. Tenang. Sing penting oleh duit. Sepatuan but kate brojol. Wong sisuk iki. Iya, ngene akeh Gus. Sisuk soge. Kok sepi sih kan wong belas ngene? Lho. Ayu domo Gus. Kata. Ning. Kula tiang. Walah, pen iki tiang ta? Nggih. Tiange bendera. Oh, Tiang listrik. Oh, tiang listrik. Tiang manusia, wong. manusia. Oh, manusia. Pancen bener wong sugih iki. Iya, iya. Temenan ya. Delok nantinge. Godhonge gedang. Iki variasi. Oh variasi. Ji. Ngikuti perkembangan. Kacamotane larang kon. Larang, Cak, kacamata iki, Cak. Sik. Kan wong duwe. Sik tak jelas Gus. Kaya gak ono kacane. Sik. Ngawur. Wong sugih. Ngawur, jenenge kacamata kok gak ono kacane. Lah iya. Delok lho, Cak lho. Gus, Kan ta? kacamata larang iki. Ayo ngene yo lah keculek. Ngawur wis. Kacamata larang nggih. Kacamata larang iki. Paling tuku go pasar legi Gus iki mang. Aja ngono lah, Cak kok. Maksudnya go iringane lah ono tuku gede-gede. Kaji itu pundi sampe? Kok bawa tas kecil. Mau belanja ya? Mau belanja? Jadi duit ya Gus. Aku mang teko pasar. Shopping center. Shopping iku belanja center Sentolo. Lah ya belanja Sentolo. Arek ngene kan senengane Sentolo. Oh niku Gus. Yuk gak lacak kaya apa sentolo iku. Ya belanja kebutuhan. Belanja aku mang Cak nang pasar mumet-mumet Cak ndoleki buah senengane mbokku. Oh, buah melon, Boten, buah semangka. boten, Manggis. boten, Salah. boten. Lah buah apa? Le, buah keris iku senengane mbokku. Gus, Keres. kok keres? Soalnya makne kan manuk gentilang. Iku senengane mbokku Cak. Ya gak apa-apa. Gak apa-apa, Iku wis gak tombo senengane. diabetes. Iya. Mbok sampean yo omah ijen. Ndok oma ijen. Tak kandhani. Apa? Wis gak perlu ditukokno buah. Lah tuku apa? Aku duwe mainan. Mainan. Walala. Jelase mainan. seneng. Mbok pean tukokno boneka sing teko India. Boneka? Iya. Masa ana boneka teko India? Lho, aku duwe dagangane. Oh, duwe? Iya. Bonekane ku sok joget.
Lo. Iso nyanyi. Lo. Iso lo. Bisa nyanyi, bisa menari. Nah, Lho. Gak ono nih. Iki jane kan dikeluarkan tahun 2035. nah. Ini untuk promosi. Termasuk contoh. Contoh iki sing duwe sak Indonesia iki mek iki tok. Kau nek aku sing. Mosok, Cak? Iki nekakno teko India. Ingin lho. Cak endi bonekane, Cak? Iku antik nih. Lah! Kok kaya pedhet ngono? Boneka larang koyo pedhet Aja kamane. banter-banter nek. Magnete ana delok niku mangirunge sok ngene-ngene. Oh iso ngono. Aja banter-banter iki pekah iki. Iso joget, iso nyanyi. Mosok, Cak? Sampeyan gak percaya tarane iki. Oh. Iki sing kuning iki uripi. Ah sing abang. Kanggo matiin. Seh, Nek gak percaya ya. cacaan tak wae ya apa carane? Gak uripane ya. Detet boneka cantik dari India. Boleh dilirik, tak boleh Enak, Cak, bonekane, Cak. Kandan. Cak. Teko India. Aku nyaca oleh tegak. Oleh. Tak caca ya. Oke. Detet hatiku gembira datang dari India. Pandangan dari yang indah dari Kurang ajar, Cak, bonekane, Cak. Boneka kok koyo Cak. Lah apa sih kok ngono bonekane ku, Cak? baterene konslet. Baterene kok Baterene lah anyar. Oh, Iki gampang tibane konslet. ono baterene. Yo ngarep iki. Nggo ndi nggone? Yo kok kene. Cara dibenakno ngono kene. Oh gak apa-apa, pen penek titik terus diolir kok iso kenceng. Be gak tepak mengsle. Untireng gak ngopo. Walah. Sampeyan betot kene opo? Tak benakne ya baterene ya. Wes ah. Wis tepak wis. Wes coba maneh. Detet boneka cantik bajunya biru. Boleh dilirik, tak boleh tegak. Kurang ajar, Cak, bonekane, Cak. Aku diambung pendo, Cak. Ora tadi. Enak. Opo rek? Ngono ya ora cerit-cerit. Ora cerit-cerit tibae etem. Ya napa? Sip. Mbokku bakal Pengemule. seneng iki. Seneng. Temen iki. Iki oleh kaya umpamane sampean tuku, sampean gawe mule. Wis wong ndelok bayar. Sampeyan oleh duwe akeh. Cak, regane piro, Cak? Aku iki mung gak tau larang sini duwe dagang. Promosi. Promosi. 1.500.000. Wih, larange, Cak. Mau 1.500.000. Tak nyang po. Ya nyang. Tak nyang 2 juta ya. Iki aku ngenyang tang anak iki. Keliru ah. Oh, 1,5 Brek. juta. Iki regane 1,5 juta. 1.500.000. Nyang 2 2 juta. juta. Ayu kocul. Lah iya, Bos. Apa Cak keliru? Ya keliru. Ya keliru. Anak muda. Neng ngono bapak 1,5 juta ta? Iya. Yo 1.500.000. 1,5 tak DP ya, Cak ya. Oh, tanda jadi. Iku. Nek wis ana omah sampean bayar komplit. 1,5 juta tak DP 500 cilik ya, Cak. Yo. Dek. Pen iki kate ngajak kerian tanggilungi DP. 500 aku ngomong apa? Maksudnya 500 ku 1,5 juta ngono iku lho. Keliru ah. Yo keliru. Balekno engko tak duwe mbok omah. Oh, ya wis nek ngono. Iki apik bonekane teko India versi Mahabharata. Oh ngono. Iku atrasine kaya baru kok. Pen mulai, Iya. aku lungono alamat sing jelas. Ya tak kandhani. Alamatnya sampean ndi? Omahe Mbok Markona. Mau Markona, RT 3 Jalan Kamboja. Peanotok engko nggo kuno akeh wite bunga Kamboja ya iku omahku. iku kuburan rek iku rek. Keliru Cak. Cok keliru. Wis pokoke dolek ana omahe Mbok Markona. Mbokku terkenal, Cak. Oh, ngono ya. Tanteni ndak omah ya, Cak ya. Amen teni. Engko tak mote tosa. Gus, kok moto saya glodong.
Ini. Napa? Ya besar kok nyengkreh. Lah apa? Aku kepengin nyambung maneh. Boneka iku ojo serap-serap ngono. Dadi rego 1,5 juta. Sudah setengah. Saiki kon dituku saiki kon tak gawa nang omahe arek iku mang. Nomor wedok iku. Iya, lagi ana mbokne kok kono. Ono mbokne. Iya. Lho rek bahaya iki rek. Lah bahaya ya, bahaya. Ya nek nyetel arek iku nek nyetel mbokne. Mbokne jelas gak iso. Oh gak iso ya. Mesti arek iku. Mesti arek iki ya. Ayo. Ngono. Ayo. Ya ayo. Siap. Kok mesti lho. Mbok sondok duwe perasaan kok. Aku iki metu kok nggone rombongan iki ora kok gawe dolinan. Rumasamu tetek-ketek. Ora ngreken awak. Ngreken anakku masuk nang perasaan. Niate ngancam ta ya apa, Mbak? Mbak, aku pegel, Mbak. Mumet-mumet nang pasar golekno buah pean lho, buahe gak ono, Mbak. Yalah, kok mosok gelek buah kok gak ono sih. Le, Pasar Mojokerto tak umeti, Pasar Mojosari tak umeti, Pasar Surabaya tak umeti gak ono buah pean. Gak ono ya apa sih? Ya gak ono lah, Mbak, kosong. Mosok rek wong kon nukokno buahe senengane mbok ae kok iso gak iso nukokno iku lho. Lah nek gak ono, Mbak, aku kudu yo apa? Ya digelekno lho sak petuke. Mbak, aku ketesuk ndolekno budal nganti mulai yaene wis gak ono are. Allah, nek rumah sapi yo nelecek nek buah sing tak senengi iku. Gak ono, Mbak. Senengan pean iku lak buah keres e, Mbak. Buah keres. Dolekane angel. Oh, anjene kupinge remek. Loh. Kan malah pesen ngono sih, Mbak. Kok iso keres iku lho. Lah apa lho, Mbak? Mores jere keres. Oh, alah, Mbak, kliru, Mbak. Oh. Walah. Ya nek mbokmu sik kaya manuk gentilang. Kacek titik Mbak, keres sampe muris, murung-muris. Mores mbek keres titik. Mbak, apa? Mang, ana wong dodol boneka, Mbak. Pengen tak tukokno boneka. Ya, Pak. Boneka? Aku kok tukokno boneka. Iya. Iya, mbokmu sik gak nakal ya, Nduk. Cek ana ewange pengen turu, Mbak. Penak nek turu ijenan sih, Mbak. Wong gerang tukokno boneka iki lho. Aja ngono, Mbak. Bonekane iku iso menyanyi, iso menari, anggit pean, Mbak. Boneka toko India, Mbak. Boneka zaman saiki ta. Lah. Modern, Mbak. Kan wong duwe, Mbak. Regane gak larang ta. Regane malu, Mbak, 1,5 juta. Lah kok tak nyang 2 juta langsung dikekno ae. Goblok kon. Loh. Lah apa sih, Mbak? Wong tau 1,5 juta di nyang 2 juta. Lah wong putune Mbak Markona. Iya, tapi ngenyange ya aja keladuk, Rek. Nek tau 1,5 juta ku paling ora ya dinyang 200. Alah, Mbak, wis babal lah, Mbak. Tapi wis kok tuku temen. Tak tuku, Mbak. Mari ngene jarene diterno rene, Mbak. Ya wis gak apa-apa nek anjene wis kok tuku. Wis tak tuku. Nggih, Engko aja lali pen duwike, Mbak ya. Mang jek tak DP, Mang. Kok DP piro? Tak DP 500. 500. Iya. Berarti kurang 1 juta. beres. Loh, Nggih, mangga.
Niki griyane. Nggih niki griyane Mbak Loh, Markona. kenean Mak kenean ku gak Google. iki mbok sampean. Nggih niki mbakku. Kok geget iki ben tau tak gendak iki piye. Loh. Kan kok tak tunyu lho. Iki putu pean ah. Iya. Lah iya rek putune ayune ngene mbok ni koyo garangan ngene. Ya wis tuwek, Gel, wis tuwek. Pinter tapi putu peno didolekno kesengan. Didolekno boneka. Sing dodol bonek ku ngapakmu? Ya dagang aku. Ojo larang-larang. Iya, aku lak yo dol. ngerti. Wong- Kok tak lungi rego mek 1.500.000. Wis digoreni ambek arek. Ya iya wis tangga dhewe gampangane Wis kenal. Iya. Jadi bau pesi setono ke gak glodong. Arane rene. Bener ra iki omahe. Iya. Akeh kambojane ya. Wong ancene mbokne kok demit. Aja ngono lah Ji, iki mbakku Ji. Oh iya. Yo, wis tak goreni. Arek iya. Ya iku mbak bonekane. Bonekane. Mbak. Iso menari, iso menyanyi. Ah, kok dia, Mbok? Ngene. Mbak, Lha kok kaya uang. Lho, ngene nek boneka larang kaya uang, Mbok. Teko India. Iso nyanyi, iso Joget. Ji. Ada rene Ji. Tak setele mbokku cek ero. Mbok pean duduhi cara-carane kok cek iso. Mbak. Carane iki mbok sing kuning iki nguripi ya, Mbok. Sing abang iki mateni. Nah. Dibetek tok ngono lho, Mbok. Tak cacake, Mbok ya. Cet boneka cantik hari ini boleh diri tak boleh Bisa. aku tak pengen nyetel aku Baterai ini keras banget. Konslet, baterainya konslet. banter ya Tak setele mana ya, Mbok? Cetet hatiku gembira datang dari dia pandangan wanita yang indah cari. Enak, kayak disosor garangan. Yo, ngene baterai ini gampang konsletan, Mbok. Ya apa? Seturme gede. Cocok ah? Iya, cocok. Mbok, pengen seneng ah, Mbok. Seneng aku. Ya ngono, Mbok. Nek pengen seneng aku ya seneng, Yo, Mbok. ngene pinter putu Riko iku. Nyero, senengane, Mbok. Iya, takno. Mbok, tak jake mangan nang mburi ya, Mbok. Iya, wis tak siapno mang, tak gorengno garang anu, Loh. gedang. Oh, goreng gedang. Goreng gedang ate goreng Mbok, barang. menang iwak apa, Mbok? Iwak apa? Botok apa menang? Botok apa? Botok Botok apa? rayap. Loh. Kok iso botok rayap lho. Lho botok sembuhan. Oh, Oh iya. botok sibuan. Tak jake nang mburi mangan Iya. ya, Mbok. Iya, Wis iya. setel. Iki lak wis tak dol. Ya, wis diserahno kene. Saumpama Riko kok kadane iki gak seneng, pen paku go tembok, pen rancapi ambek bendo gak apa-apa. Gak apa-apa ya. Gak apa-apa. Soale wis tak tuku. Nek perlu irunge iki koyo ngene ya, pen graji, cek. Oh, Gak nemen-nemen. iya, Ya, iya, aku iya. tak mangan. Iya. Graji. Iya. Nek lambene kepengin alus ya. Bapak. Kertas gosok. Wah, diampri Ya lah. amplas. Oh, iya, Heeh. iya. Nek gak ngono baterainya betoten nek konslet. Wah, nek baterai ini. Lho ono keras baterainya. Ya wis tak garampi. Mangan aku. Iya. Oh, antine kok. Ya iki tak ragati, tak nawakno 10 juta lho ya enteng. Banyak tak pecot. Coba. Sekali.
apa-apa mesti hari. Sawangane. Dekku dhewe kok ate kelakuanmu ngono. Sing dodol mung di pasaran aku. Berarti kon ngancam aku. Woh, ditenono kon. Nang ndi? Kalau melayu kan lho. Kate tak obong iki. Alah, aku sing boneka larang-larang kok rek. Yo, kene peras-pers wae dadakno. Peni lo meteke ga iso paling. Halo, halo. Ana boneka ya boneka-bonekan. Ate mudun tuh. Hei. Kok boneka kok tutuk kono kan iki lho. Oh. Kono ditemu arek cili-cili kono lho, dijolok keong ngono. Wah. Ya. Wah, ampun. Ya apa sih? Tadi ya apa iki? Pelangmu liya lho. Iki mono jonet, Mbok. Heh? Jonet Jonet. masa mangling peno. Masalahe gak nyambut gawe sing Kepingin wedok. oleh koyo. Ah. Lah terus sing ngatur sapa? Yo iki. Aku cuma ngene ya, isokku mek sak ngono ngono iku. Lah isokku ya ngatur ngono. Wis, Ngatur ngene, Mbok. kancane tok. Ya sepurane ae nek ana salahe aku karo kanca-kanca. Ya. Iya. Ayo wis saiki timbangane turu sore-sore. Ayo nang daleme Bapak Purnomo. Ono apa ya? Lho kajate mantu. Mantu. Hiburane Ono hiburane pisan. teater konvensional Lodrok Karya Baru Mojokerto, Jawa Timur.